Oh!
Maksud itu berlayar balapan, masa balapan jajah balapan oh ya berat yang menuju berat teman minggu jadi gajah enak awak dewi didelok para sesepuh awak dewi didelok bukan totalitas ini apik ojo ledrek didelok kok padahal bar dikete wong telu kan ngidul apa ngidul wong telu ditingali sesepuh menika oke sugeng sonten para sesepuh saking gagah wangi ya ampun pun rawuh alhamdulillah niki ketuane pun ketuane kok iki goreng iki palane udan sesepuh lho ketok piye lagi belum nonton awan dene kok ya lungguhe mas dene iki tak pikir ketumpah apa piye wong ning anut kok iki kali sare macan iki to sare macan sing berarti kudune piye satu dhisik lagi edrek oke semangat buat semuanya Rasito baleni semangat sore semuanya ini oke kita rombongan gini untuk kowe untuk yang ada di teras rumahnya Mas Arif semangat sore semuanya enak semangatnya pawon wong sewu niki wong pawon kudu kowe nah semangat sore semuanya kesel itu aja ketemu lagi telung dino leren Mas Arif ini apa nih acara leren lho blok itu kok ada guren ora seneng aku niki lagi kakang aku lagi kakangan apa kah sing meneng iki meneng ana lagi iki urip ning kene sing ngopeni iki yo Mas Arif sing gedene aku ning kene yo Mas Arif iya ya adewe tanggapan ning kene ping pindho wolu iki oh iya nah oh iya seneng sambatan tok disebut bayar loro iki tok ribet potonganku kowe lagi bayar aku hale kok Korea pendindo sing 6 tahun iki ngapa peri aku arep kowe sambatan tok jangan semono kaya apace ya ora teko semono lah iki lak adewe ibarat ning kene iki ya wis nandur amal jariah nandur amal apa bosok kuwi wah bayaran tekok sik 250 to iki sing oso jiwa 500 orang saiki ora apa-apa sing penting lak adewe nyambut gawe tenanan dijeng-regene suasana acarane kakange adewe ora kakang tok ora kakangku kowe berarti ora bolong ini ora bolong ora apa-apa tak bolo dhewe wong aku teko kene iki batese iki ya no amin nilermu ya dia tak nggih batas iki maret lete teko sing abang putih ya kowe mesen agak to baru aja ngomong
Ora matamu. Menghargai sing tuwek. Lah ngopo? Kowe ngargai sing tuwek mana lho? Sesepuhe tekon, lha kok malah jaluk duit rono tok. Lah kudune. Kudu ngargai sing tuwek, gentan iki. Ayo, gentan Pak. Harus kunci. Apa mikir duit? Ora mikir duit apa-apa memilih urusanku rumah tanggaku. Yo, Kan bagus padamu. Orang duit bah, gitu bah. Maksudnya ini tuh, Piye? wong menghargai orang kok sing nonton, sing tua itu bisa mergani. Lah kene 50, lah kene 100. Alhamdulillah. Lah kontone mboten bah. Hei. Lambemu ngono kok iso. Kowe wong loro wong kerja borongan, wong kerja ya dhewe. Ngono ku. Borongan. Ora ya akeh iki. Sesepuh lunas. Lah iki lah wis apa ki ibarat kuwi lah cara rezekine diitung ning dina iki mau wis luwih sangga luwih. Kowe apa borongan aku dhewe 100 kok. Gitu, Pak. Ah, saling ngono gak ora. Ora apa-apa aku ning kene kowe ibarat meremehkan sing kene kowe ngunggul-ngunggulne sing. Ya wong tuwa iki dijujuk dhuwur. Terus Dipendem jero. Dipendem terus dicelakasan lho kowe. iki cangkem iso ora. Anake Rina. Ana dose. Wong tuwa Wayahmu. Bolamu ning kono ya garise dibates lho wisan. Ora apa-apa. Mana kendangnya? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ini foto teko ya apa tuh gini-gini. Kamu rumah juga kene barang bila-bila sebira. Ketemu ini kon desa lagi. yo matamu. Ini tak dulu Cok. Apa? Oh, perjanjian mau wis jelas perjanjian di awal lho. Batese dhewe iki kene.
kene iki nggonku, kene nggonmu. Sing ngene. Hah? Kok iki kok segala macam. Kenapa? Dan bukunya hoya tok. Segak mawon. Bosok kamu. Kowe aja ngono lho, kowe aja cilik-cilik lho. Ringkas nyobet. Mau sesepuh itu mendoakan Sinom, dan Sinom itu berkarya dengan baik ya Pak. Kalau saling dijaga, orang tak duga, orang kae. Wong tuwa iki karek nyurung anake. Apa tempo disuruh? Ya maksudnya nyupat kuwi lho. Lupa tak baik duit. Lah kowe iki wis dirai. Aku itu sandingi orang duit. Aja karo gegecikan wae kok. Rombonganmu iki. Ya wis kene. Duitmu iki duitmu. Nggak tak susu 50 sewan. Sewan Joko. Sewan Joko. Kendang. Itu kali sampai mepet. Kita keras suwi. Kerembok dam ngene iki aku lak rasane. Dadake rolas. Kok garwane susu yo. Ya ibarat adewe ning kene iki lak wis keluarga. Aku sebagai adik adewe kudu iso ndongakne iki. 100 kok saya itu. Nah, Pak. Ada murah adewe ning kene iki keluarga. Manten. Kudu iso ndongakne. Iso, bayar dia kok. Lah piye lho ning luar negeri kono ning Korea wis pirangane taun. Sing itu ya Hongkong, Itu ya Hongkong. anak Korea. Alhamdulillah ning kono ya wis dadi ketua paguyuban Korea Singo Muda. Muga-muga tetap lancar, tetap kompak. Amin. Iso pemainnya Moroko dibawa rono. Amin. Terus rezekine saya lancar. Lancar. Aja masalah ya omah-omah. Oke. Tapi kok udah cilik lho gitu. Sing, Dung, Ngombo. aku iso ngonceng jenenge Mas Arif. Pripun? Iki simpel. Piye? Iki arah Om Barabe iki arah iki kudu didoleng ndi. Kudu genah. Inovatif kudu dipikir. Kudu dipikir. Masalah kok berkarya dalam berpikiran rumah tangga tetap kudu adil. Tujuannya tetap anak karo bojo. Anak kalau betul lah, Mas Arif itu mungkin tetap ke Korea tok. Tetap arep usaha muga-muga Mas Arif saka Korea nek balik di usaha sing gedhe. Saged jenengane anak bojo. Gatel ndak sih kok omong ngono. Keceran. Tahu tumo. Lagi rukun. Rukun. Muga-muga keluargae sing itu langsung tetap rukun. Amin amin ya rabbal alamin. Kembali Pak Rokok Lagi Jinawi. nami rezekine melimpah. Lho, Tapi lho kuwi insya Allah lek rumah tangga rukun rezeki tetap lancar. bener. Innamal a'malu binniyat. Bener aku. Kok lihat apik rezeki bakal ya apik. Nah, nompo nek panggah Apik ngono rek. Mas ngono kuwi ki ra iso to. Rokok arek rong util cekel. Nah, ngono kok iso kok ora muti lho nek jero nek akeh papakan. Patakan lo kalau kebecek iki. Kira-kira duwe cari. Legejian yo kowe iki yo. Iki pikiran rumah tangga sing itu pikiran ibadah sing lanang kudu bisa ngedone, sing lanang pikiran ibadah sing itu kudu bisa ngedone. Rumah tangga gak iso gawe bebudu. Ngono kuwi. Kudu omong saling sadar. Yo, slabi. Bapak Serabi. Urung. Pengalamanmu. Pengalaman. Lah jare tonggoku iki mau. Kene iki nuwun sewu anu, skrine Mas Arif meneh jangan boleh ngomong.
Oh, sebenarnya jero to lha tak kira lho kowe iki yo ukur nek ketek lho. Soalnya masalah gimana gue guyonan, goncengan, buku-buku saya itu soalnya diparing keselancar, sehat selalu. Jadi sama ibarat ngamal ibadah, ibarat apa nyerme tonggo teparo, ini ibarat yo sodako. Siap. Oke, kalau jamu kagem lingkungan setempat ingkang rawuh wonten mriki nek acara reok dereng rampung ampun mundur rumiyin mergi saking Mas Arif sak keluarga mengki wonten Durpres. Nggih menika kipas blower meniki mungkin kagem dipendhet ing wonten Durprese udah kuwi, masarnya tuh patung toko kowe kak. patungnya Sumo, sumo be. karo mudun. Terus pokoknya ada matur sebangun orang hormat tusuk hari ini karo. Para sesepuh saking Paguyuban Gagawake matur suwun sampun rawuh. Tetep kompak ya mbak. Ayah Samsi kali ayah Putur, makasih. Kowe kotor bos sebutnya apa? Ayah, ayah opo? Kalau tak Kae nek kalau yang nemu ayah. Dari nawar nemu ayah. ada wayang. Kepotong ada cepuk lagi. Bodoh. Sanksi ayah. Kowe iki betok. Tanggalamu sing ngomong. Tanggalmu yo. Tanggalamu sebenarnya ngomong. Bocor. Motor guys. Wes pokoke matur sumbang pokoke dadak-dadak. Antap nang bos. Sakarone banteng kepese lho. Lanjut lanjut. Coba Mas Adi, coba jenenge apa Mas? Sagal kepese ya. Wes baru